dirimu bojoku ngono. Jane gremo nusul. Kandelane ati tekene nyulayani janjimu so hidup semati amono ing lati rasa cintamu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi aduh dino kandelane ati tekene Dokang mas jane aku tresno lilakno aku lunga ati gak kuat tandang rasa kerata-rata cintamu sudah gak beneran aku cuma buat mainan Dokang mas jane aku tresno saiki wis duwe liya kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk kesabaran mugi Allah paring kesempatan mung ngadem matiku ben aku gak mlayu dan tanggung jawabmu hanya plasu eno aku cinta beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar diku sayang hatiku selalu mendoakan semoga cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman salam teman-teman jenderal warung gudang garam Bu Sukis Mbak Erni itu rasanya Pak Tika ya Pak Tika atur salam teman warung gudang garam Mbak Sukis so Mbak Erni ya spesial balik kaki Mbak Sukis so Mbak Erni Bu Sukis yang wonten warung gudang garam itu kan saking Pak Tika Lubang sing dalu warung gudang garam. Nggih, semisal balik kangge Bu Sukis Mbak Erni. Heeh, yang wonten warung gudang garam saking Pak Tika nuwun. Apa setia nek lakon indik-indik ngidul indik-indik ngelor pengen kumpul ning jarang awor ngombe wedang cikire cilik sindir gak gelem goyang duwike balik indik-indik ngalor indik-indik ngidul awang kowe sing marahi jare kamu diwiru-wiru atine bingung ra bisa turu
ngidul yen bakale ora kumpul intik-intik ngetan intik-intik ngulon wong kowe sing marai atuh cik jare kawon ditukel-tukel atine bingung pikire mangkel intik-intik ngetan intik-intik ngalor wis keturutan yo gelek awor klambi putih suwek lengane ditinggal mulai kari kangane intik-intik ngalor intik-intik ngidul lawang kowe ya sing marai Pak Dika yen Yuk, ngalor betul. bali ngidul Apa dia? saiki awor sesuk ora kumpul Indik-indik mendur Indik-indik menisor Nek pengen ke suara aja sampai ngasor Pintik Bodanean Cereweng jatmo ya mas cereweng jatmo kanggo capan jiwa kandes luas sasolahe tanpa mundur meramasa angka ramo-ramo marati bangsa walah penak emas marati bangsa wangku saluwalut misa tak sayang-sayang rino lan wangi genes rama marasu di ya patut lamun genes patut lamun sinuyut dan mreng sama ketang rayong padha nyambut gawe yen kowe san nang lelewat adat kok seneng lamin becek alu wong prasaja Bong walengko baca lamin yen kowe ya
Dra Mekar 17. Nggih, ngaturken Mas Jailan Rayap Alas Geraman, teman nuwun nggih. Dhumateng Mas Jailan Rayap Alas Geraman. Mas Sujianto, nggih ngaturken matur nuwun nggih Mas Sujianto. Kalau mau ujungane sampun diparingaken kali mbake nggih Mas Sujianto. Pak Tika, salam kaki warung gudang garam. Ibu Sukis Sobat Erni. Terima kasih Pak Septi. Berpenghuni di situ kami akan tetap berdiri karena kami adalah saudara terikat dalam satu sumpah bersama berpijak di atas kesetiaan hati bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda tersebar ke seluruh pelosok negeri saling menjaga merangkul melindungi makarlah bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta makarlah bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia merdeka, sekali merdeka tetap merdeka selama hayat masih dikandung badan kita tetap setia, tetap membela negara Indonesia, kita tetap setia, tetap setia takkan negara kita. Negara kita 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa
bangsa Indonesia merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan, kita tetap setia, tetap setia, pertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia, bela negara kita. Kita tetap setia, tetap membela negara Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia, membela negara kita. Kita kelihatan panjenengan Abah Motohar kejagongan bulu margi. Ki Repi. Kok ganteng anake? Semisal balik kaki Abah Motohar, salamipun belantong. Atuh Dik, nggih. Semisal balik kaki Abah Motohar kagungan babat bulu margi. Kapan nanggap gombang? Babat bulu margi. Matur manuwun. Nek berangkat alon-alon bos Abah Motohar. Beluwantong tapi muwel-muwel kaya bokonge purel. Tanduran Abah Motohar pokoke muwel murel. Beluwantong kaya teke. Saklukune wong marti pikir raja. Bagoto dituku pacare di Blumbang Bagoto dituku pacare di Blumbang. Nuwun. Ya Mas, ya Mas, marati pasawanku
suwe mas ora nate jamu godhonge telo wis suwe mas ora ketemu pisan aja gawe gelo suwe dek ora tau jamu mas jamu godhonge jagung wis suwe dek ora tau ketemu bareng ketemu tambah dadekne bingung wis suwe ora nate jamu dek susu blonjo mlebu jamu godhonge bayem senenak kuwi suwe mas apa to ora ketemu pisan atine ayem wis suwe dek ora jamu mas jamu tenan ya jamu ning pasar babat wis suwe dek ora tau ketemu bareng ketemu ora wani nekat wis suwe mas ora nate jamu mbok jamu to dek jamu cek ruso ning prapatan dradah lho akeh trek dek suwe ora ketemu pisan aja digawe susah wis suwe dek ora jamu godhokan rawe ndang gatel tenan dik wis suwe dik ora ketemu bareng ketemu wis diepek kancane atuh dik suwe ora nate jamu jamu ning blumbang seneng wong suwe ora nate ketemu pisan kok tambah sayang tengah dek jajan apa wae ora duwe duit tak utangi nek gak gotir aku yo emok ditarekno rondo perawan sapa-sapa dik nek gak sing pinter nyindir aku yo yuk terima kasih Mas Sugioto yang punya Dradah Mas To di Tenggo Pak Cari Siswa Rarjo kayan teman-teman pergi so Pak Kasut kayan Mas Sugioto Dradah selamat malam Japina gedung adem salam makaryo munggah bako cuma tempat Japina gedung adem matur nuwun Siri aku lilo
kotawa sing tak jaluk bisa urip mulya nuruti karep wong tuwa ora nyono ora ngira nikah siriko tambah loro sing tak kadang jebul ora sayang aku mung tinggo hampiran nangis ning batinku ngelingan nasib uripku kalau hatiku lara urip kumbuk sia-sia urip mulya ati susah luwih becik ayo pisah urip kiwitan tramengu uripku sama ya matiku selama bumi ini masih berpenghuni di situ kami akan tetap berdiri karena kami adalah saudara terikat dalam satu sumpah bersama berpijak di atas kesetiaan hati bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda tersebar ke seluruh pelosok negeri saling menjaga merangkul melindungi mekarlah bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Mekarlah bunga teratai di jiwaku tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Tulung aku gelo
Nggih, kaki kalap darat ingkang wonten Puncak Jaya Jayapura nggih. Nggih dumateng panjenenganipun kalap darat nggih salam kangge Mbak Sinden Saulin dan Bulik Retno. Muga tangkapane lancar sedaya amin nggih kalap darat ya. Wonten Puncak Jaya Papua. Terima kasih. Komandan Saibo, ayo Bo. Papua Tengah man. Sing dibokong Jembar. Semok. Janji-janjinan pancen janji mas kuwi gampang diucapke anjene huak gawe kelo salamase ning ngendi nggon kunggo leki sor jagungan lho Dek, sor jagungan to monggo. Beta-bete monggo lepek ketemu. Ayo keliru wis go lepek dhisik. Berus. Matyan adoh tak parani. Ah, marani. Mongno ruti kareping ati. Barang saiki ketemu kowe tega ninggalan ke aku lah kae penting dodok perut kaya semendat dadaku tobat tumetes nalesi pipiku yen pancene ora tre
Karang Jati masih aku paling dititeni kaya ngene lakonku kaya apa to Dik iki lho ngene-ngene biyen ngopo kok dadak ketemu asli Karang Jati yo ngene kok jadi yen pancen ditinggalake jadi gawe kelati salawase yo hilangnya gelang kokonan yo terima kasih buat Mas Ego yang punya kayen giring bang ngelawan ya pon katelmen kaki jamaah tayub tanggalipun kalih monggo sami tumlek-blek wonten kayen giring bang lawangan ya Mas Ego Pak Kasut turut mengundang ya terima kasih matur nuwun Mas Ego ya sekali lagi buat Mas Ego juga rombongan saking kayen giring bang lawangan kaki jamaah tayub pon katelmen tanggalipun kalih monggo sami tumlek-blek wonten kayen giring imbang lamongan nuwun aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip kegorengan senadyan wis bisa suwe rasa kangen kok ya kaya ngene ora gampang nggonku lali janjimu yen mung tansah tak enteni Kalong dadi saksi pungkasane ilang ana ngendi pancen kowe ora katon ninggal aku babara pisan ora aku mon dasare ana liyane luweh saka aku sing bisa nyenengke tresno ati pamitane pondo donya kuwi tutuk gorane nanging batin gorane lo gelang kalung mbok wenehke wong liya wis dadi anta pengati nganti kapan sayang jodek mung bakal tak enteni wis pokoknya sabar diteni cerit aku wis kebacut tresno ya ampun dapak ya mung sliramu sing kidul duwe guyu kanan ngono moto aduh Dik sebab beras dek perukalan rok dek yen bengi gak bisa
pikiranku kok kaya ngene rasane aku iki kangen yang Ora nusul sok jagung. ingin Apa bisa aku nyanjeng seliramu? lagu piye Dua ayu dek kang dadi pepujaku. Cerit tulung menang rasa kangene atiku nyaga esa manis sing tak tunggu. Enteng tenan Dik, tapi yo babras ora nang lemehe kok. kangen iki bisa mari yen sampeyan sayang Jam wis nggih. teko nambani Kurang ketone nek nambani. sing tak sureno lan wangi dadi tampa kangen ning ati iki Monggo mendete sampur ten panitia. Pramugarine rawani ngedum bayar jarene. Ya, terpantau London menunjukkan jam 4 sore Margo Laras hiburan Persiapan yang- meja 5. Nggih, persiapan meja 5. Nggih, kangge Mas Tejo ing wonten London. Salamipun kanggo dulur Blumban, Pak Rangga, Cak Ji, Cak Ran, spesial kanggo Mbak In, Mbak Sri, langganan iwak zaman biyen. Nah, matur nuwun saking London Mas Tejo. Nah, tenan Mas Tejo, biar jelas gamblang setel no YouTube atuh Dik. Panitia Karangjati masih ya nyetakno sampai ngene. irang-irang irang irang irang-irang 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 sing putih-putih kadung senang ditinggal mulai Ireng-ireng dek, iya mas irang-irang ireng-ireng dek, sing lorek-lorek kelambi putih suwek lengane nek ditinggal mulai kari kangene. irang-irang irang Abang-abang dek, irang-irang abang-abang, irang-irang sing abang-abang kadung seneng saben dina nyawang ireng-ireng dek, irang-irang lah kok seneng ireng dek, ganti sing ijo ireng ganti ijo wis kadung seneng jebol cek duwe bojo. irang-irang irang mas Soklat-soklat atuh dik, irang-irang soklat-soklat
coklat-coklat kadung senang ditinggal minggat ireng-ireng dek ijo ijo ireng-ireng dek sing ijo ijo ireng-ireng ijo-ijo bolak-balik wis kadung seneng jebol sing duwe bojo ireng-ireng mondo-mondo dek ireng-ireng mondo-mondo ireng-ireng sing mondo-mondo kadung senang digawe gelo ireng-ireng dek putih putih ireng-ireng dek sing putih putih ireng-ireng putih-putih nek wis seneng kewonan mulih mangme ya ram ramane dhewe sing manis monggo dhewe witing klapa
besok beten daftar yen kowi takrimanku ora akeh batanganmu kowi apa batanganku ijo dek apa alon-alon ae aja krungu Kak aja kodok gremo lho Kak Tista makadamu Sugeng Rawu selamat datang Yo tumandang gemprang anu baang diri sing ngopo kordane ri sang rasa anu baang montap Sarawi mampah Ajak-ajak Sang paketan Pegatan samulat Nirmo jiwat Semua mangsa Raba Kasulaya Gandes luas piyaine
kelapa kelapa kang sing modho sing rukun sak dendinane lerapos pita warnane ku sumehara timun tires iris rena wangi ngelamun ora wis ngono ning aja lali aja nganti lali salugune wong marti pikir raja gotong royong padha nyambut gawe Raden Kunes Marasudi ya kowe suwedi kabarmu piye ada selamat entuk pangestune jar kapriye ngono marsudi budaya ora usah kuwatir yen aku terus mikir yen makono aku muji syukur prayogane aku kudu piye laku piye ayo dok temandang kemareget lan manunggal iya ya aku setuju ku ninggali anak putu ireng manis kulitane sing manis kanca kancane Tresnane
ramane raka sukun ditali-tali yen wis katon rukun ayo sing hati-hati manis rengga satria ing Sanapura satria ing Sanapura wong bagus yen ngetan kaliyan tresnane tenan apa mung guyon saji seswa arane bang sanawala Ile gandeng apa guguanku kending walu-walu ati dadi marem Maraga kendinge walu-walu Rapjana rumah susah ayo tetep guyu prayogane aja gampang nesu lamun nafsu tumrap awak dadi koro lasing penak arep melu sapa yen kagok melu sing sayang ning ati dadi padang Margo gampang golek sandang pangan senadyan bunga susah aku tetep nembang rayogane jo gampang kepranan yen kapranan Uripe kok surang surang Cih, kita kelantaran kebanjir bon apa jono juragan sapi Bapak Jono juragan sapi bakon apa nih kita saking Neng Angel selamat malam Bapak Jono juragan sapi bakon salam saking Mbak Angel Pak Pendi salam kagem Bos Ratno Pak Pendi Mas Raji Konen Pataan Pak Rena Kampak Ika Yono Ucuk kacaku delok kae matur nuwun wiwitane sesandingan suwe-suwe jarat ngaten
yok cedak rasane apa iki jeneng tresno sak batino mung krasane dodo mikir ngegas ati suwung sedina ra weruh prasasat wis bingung jare lore tandha mata tak openi minangka talining tresna yen suwe ora ketemu nyawang jare lure wis ilang kangenku muga ora lali bunga susah tau dilakoni jerek tondo tresno yen aku weruh kena rambut tambang milih siji sing kemati duwe bojo aja kaya ngono saben dina ngrasake ati ijo-ijo dek iya mas gadane karo godhong wijen dirambani septi duwe bojo garak rasa ros enak ijen iso ngeratani ijo apa dek godhonge bayem belandong dek bayeme godhong bayem tinggo kerajaan duwe bojo atine ayem sing ra duwe bojo dadi pikiran ijo-ijo klambine pucare merangga ijo ya kaya godhong kerang wis duwe bojo ijik lirak-lirik garai sing duwe bojo atine